Podo tutnya cokap lara aku bangga aku rasa urip wong wis mulya Arep priya pakos Jo ora yes asrake kolan parake yen paraki rapula sore jor dadi tele atras aku ngomong apa kolan parate ayen pagi rapula jamange kaya ngene rasane wong ora duwe atras tenan oh sore kedon hati tele rasa kumong apa asrake sholat parati yo yen parati
lagi rebulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe rasa tenan kok anggap sepele. Baik dah. Burung-burung dadi. Tamat kita iki wis go tapil, go sandal jepit. Lek joget lemes. Piye main dak lek nopo kuwi? Iki Heeh. kesurupan sorpring ngono. Heeh. Ning mau ki sajake iki mong wis jak. Lek maaf ki wong grubung-grubung maaf apa radem mau lolo declumprik kok. Gondolmu jeblok. Ngono. Ah kae. Akhire macan sorpring kuwi nang jero motor. Alah ya dungake kene. Wae warga kene. Heeh. Muga-muga paling ada prasmanan. Amin. Selamat. Amin. Kowe gelem rezeki. Amin. Paringi lancar. Amin. Aja kaya ketek kuwi. Di keteke. Endi? Kuwi. Kowe Pak kosok Go. Kuwi iki. mapur. Sampeyan iki ndongakne ngerti ora iki acarane apa? Iki acarane tasakuran. Sop apa iki? Tasakurane sapa? Oke, ya iki. Wis ora. Ya warga kene oleh bati. Kok mau oleh bati piye? Oleh bati piye? Badai rezeki mau karo mbok meteng mbok napa kene. Iki ning ya uluk salam sik, Pak. Uluk salam. Ayo. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sungguh kami sekalian. Kowe kenal aku pertama kayak ketok. Ngendiani pertama kenal aku yakin berang puluh tahun yakin ketemu iki pisan iki ya. Heeh, piye? Kendang terus saya iki. Saking larise lho. Heeh. Iki regane larang. Ndi? Ade murah to. Larang kok itu. Heeh. Mbok kaya iki lho. Ayo kendangnya. Nek nur iki lho, nang dipapani apa penting ora oleh golek bati, sing penting lancar. Kok kowe bati Sing penting lancar nek pamane wis bali ngono kae urung dingane ayo kuwi nganu kok melehke kok. ngarep-arep to. Acen nur kuwi ya. Dapure. Ono wae. Ayo ora apa-apa dongake wae. Disambut para penonton ya. Oke. Iya kabarnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Wilujeng sonten. Dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Cethakan Desa Njogonegoro. Sapa yang kita sapa? Aku iki tak kethak wae. Getak jeblok. Nggih, sonten menika kula sakaten saking pesona Abirama. Nggih, marak son saus palipur mboten supe nika Pak Teguh Celeng kalian kula. Celeng gas. Ayo sapa kondange celeng kok. Enak oke. Namiku to Teguh asri. Awakku lemu kakean gizi ngono kae. Ngono kakan gizi apa? Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus diniki ngono kae lho. Ya. Di jare apa mau nek iki nek nesu peti kok sampean. Balik ayo. Mangkok semang-semang kudu takok. Iya deh. Lah perok wong lemu ra iso ndodok. Ya iso wae kok. Aja ndodok. Aja ndodok. Mengko yen dodok leboni kodok. Maksudnya apa nih? Lho, terak sawah nek dodok ben kodok terus. Mas iki mlebu rong ngono kodoke. Ane pacarmu anteng pancene gendeng. Yen atus peteng mesti tak inceng. Terus. Banjur werut alor. Oh. Sik iki Mas. Piye? Apa? Nek jenengane nggon Jawa, tarian ya toh. Nek o ki mesti akhirane ya o. Nek ang ya ang. Nek ang kok iso dadi lor iki kepiye? Ayo kuwi le pekok kok kuwi. Pacarmu anteng yen patus gendeng. Ang. Ana edeng mesti tak inceng. Heeh. Banjur werut. Terus ngarol karo met. Amat teng mau kula. Wah, kowe pekoke ndang iki. TKE pekok kowe yo. Sopo? Yo. Engko lek gelar marem nih. Ayo. Basiran siap. Pak Gus. Sing nomor loro kok ngarep sing silih ki wong iki urung madang apa ya? Urung. Pakai sikile wis galeh ngono kok sing arep dhewe kae kok. Kae sikil pareng aku. Weh. Disul anake.
Jaluk jajan anak. Ya jajan anake. Heeh. Lagu nih. Ya Mas. Tidak terus ibu. Aduh iki sing galeh kae. Ya ora apa-apa nandhake nek perkasa kok. Adewe nang kene ya ora apa-apa, Bang. Momong. Ora apa-apa. wis Adewe biasa. main tahun 2024 apa diundang rene kaya. 2000 piro? 24 apa 23. Heeh. Orang obat likur. Heeh. Malah aku bali tuh Ayo, kali sekat polisi ya. Kayak rong sasi kepungkur. Eh? Rong sasi. Kowe. Nah aku wis kurang 10 tahun ya aku. Ah, Wah, Iya, Mas. kenal kan sing hebat ku ya kenal. Ini sing sangi aku. Belum tahu main lo. Sik. Gak gendut. Nek guyu aja merem. Nah, Aja merem. yakin kowe kocok-kocok kayak Erik Koceluk. Sik, gosip. Kok metu iki metu. heeh. Iki sajake butuh kasih sayang itu jenengan, Mak. Sayang kan? Oh, disayang. Sajane buri kene kok. Apa beli coba beli teh. Piye? Yo, diramake. Yo. Siang menika kaya sistem apa makaya? Audio. Oh, di audio. Jan ya. Mau ki bos luwih kurang berebut saiki gawake diesel. Heeh. Ada tidak iya neng meneh. Ya mergono sampean kuwi. Ayo beli. Yo kayak kok diesel tumpak ijaran awake kesel durung bayaran. Ya mengko wong nyambut gawe urung arep bayar. Ana wis kok diesel tumpak lombok awake kesel mami tombok. Yo. Peter tariane iki. Langkan tak sawo mateng bapakmu mencak mbokmu. Ho yo. Eh. Terus kae. Ya Mas. Ayo brokoto waruwanto rukune Islam ya iku lika kabeh pitone takon isolah kabeh telune bayar royaga ini nagari namanya Jambi kalau ada nama Islam Nabi Biko mahmu metu kowe Aku ra mumet apik. heeh Nek dikompake. heeh Ora wingi cidil-cidil tokke kabeh ngene gede-gede kene lan kompak kok. Saiki cidil tokke. kuwi nak ngandake lek anu peneruse kok Pak Go Penerusnya penerus ning ra kok cidil kok ngene iki kok. heeh Oh iki Iya, tak iki kae. Semene iki sesuk ya dadi semene to. Semene iso dadi semene kok. Durung mesti Lah sepiro? kisut. kaya apa wae bisa Kaya iki lho. Malah iki mingangka ikut. Kuwi kok iso dadi oren ngene iki piye? Ana pentil oren. Wah, kek raimu wis galeh kok dadak ayu urang ngopo ya. Iki. siji Mati. Lagi. Kok ngene. Ngendi Mas Nur? Ada Pak Indra. iki request saka rombongane Pak Teguh CS mau engko lagu iki ku lagu iki ya ta lah delehke Kuwi kok balik ke nggone. paringi linoriyen nggih ora nyora mbok duet teknike cekel dadi Teguh nyekel mik Sing entuk sampean to? tak kroke Celeng tenan.
bukan tulus budi ramba cakap melambang menjadi pacar nasibku langsung plumpuk sawarane iki. Mboten nuwun. Apa? Oke, kok kene. Heeh. Wan, go. Bojomu kok kon kene iki, Bos. Dite kok nyentekke. Oh, engko. Yo, sikat. siramu najan putrone kati nanging aku ora bisa duweni lilane apa mah cak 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 oh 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 apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinar serintang rembulan carine tresnamu mong kanggo aku ayo cep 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 akan kendang aja grogi la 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 oh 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 balik kayak gini apa? Mimi ya. Wajib nangin dalam makawaton lurung ilmu wajib nangin dalam makawaton lurung ilmu ojo leret yen kurangmu sabodomu aja leret yen kurangmu sabodomu ayo lurung ilmu ayo Rabi kuasale gawe warna Rabi kuasale gawe warna Inamong sunar Inamong sunar nulungi bareng sembayang
kita mengesunar tulungi marek sambayang tulungi marek sambayang Rabbi kuasa ayo pada sedaya ayo ngono kuwi go main dan dadi pejangi aja ngas Apa Mas Nur? masih wajib malih niki mlaku dikit apa ora mlaku wajib dikit oh baru wajib mlaku Oh, baru Waduh. wajib. Ketuane pekok iki. piye Masa telu lagu nek terus mlaku meneh sengkleh to. ya Ya ora ora apa-apa. Sing penting adem ayem bagas waras kursinane iki apa kursinane. Sona akhirat. iki nganu Pak Bu ket mau wis lak dincengrung Bugarwa Ah. request kundi Ah nek kowe ra oleh badi kowe. lah aku paling ra seneng ning tak arep-arep suarane ngene iki Heeh. Ora oleh badi ta Mas Nur. heeh Badi Nek kowe kok. nyatake nang gunung tak tutke. Wah, rewangi ademe kaya ngono nang bulak. Sing nonton loro. Tak rewangi kok. Yo. ora apa-apa Dados, ya. Mas Nur, yo. Ya, spesial kesayangan kagem Bu Tegep nggih. Heeh, nggih matur nuwun Mas. Kurang ngemis menyatiku miring curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal hilang Dimas kesayangan kaya ngapa rasane ati iki suwe ra krungu partamu bingung rasane nandang rindu Iya ora balasi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi aku ra ngemis matur nuwun Raja Sawer dari Muntilan kamu aku bisa sayangan rasaku ora bisa hilang Kau dapat jaga nendras aku kaya dene aku kan jaga tresnamu dapat serake pangeran yen mesti cocok ora bakal kurang dalan sehingga Orang
Aku ra ngemis ning atiku miring kecuri rasane apa wis ana katine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang agama jagat mantra aku kaya dene aku kan joko tresnamu napas rake mereka pangeran yen mesti cocok ora bakal kurang yen mesti cocok bakal kurang matur sembah nuwun dumateng Raja Sermuntilan go iki tuku me ya cikur meli cisike wis ngakali aku ngono ta mesti kowe piye wes edan bahasane sangar e Sing ngene Mas Nur. piye Nek jenenge nggon seni ngono to. heeh Badhe niki sedulur iki HP ku ora dilingkohi. Alah, numpang HP kono ndang, tak tukoke sing apik. Ngade opo? Nek pokoke nek Pak Go ya. Melamar aku seprono sprene nganti meh 20 tahun. nggih Nek nggon seni heeh wis kabeli dingeneke Mak DA aja ngarep-arep badi. heeh ning Aja ngarep-arep badi dhuwit. heeh Badine sedulur. alhamdulillah Ora ngono ndang. Tapi ya Sedulur. sampean sedulur dhuwit milih ndi? Aku ndak temel sedulur kok. Nek sedulur tenan. Nah iya kok. Nek duit saya sedulur, kowe mati. Tang duit kok. Ya dua sedulur. Nek kowe duit karo kathok milih ndi? Duit karo apa? Kathok. Kathok. Heeh. Duit. Wah ya kowe rasane bulan barang nang salaman ra kathokan. Aku cen ra kathokan aku jaritan kok. Nah iya, kok kimcil e. Sih, apa ya ana kimchi kok tuwa. Loh, ya nek kowe nek kimcil kowe kimcol. Kowe kimcol nang ngendi kowe? Ora. Sebenarnya iku protes tak warai. wis Kimcol. heeh Bajine tuwa kuwi lho men Pak Go. Wah, banci, bantuan cinta. Bayi kok mas dadi banci lho. Ayo, bantuan lho. cinta. Bayi. Bayi, apa dal kui mesti lahir dhisik mesti bayi ya. kepanjangane bayi apa Bayi, Apa jajan? babar, heeh apa lali. heeh ora apa-apa Ayo. Iki heeh hitam. Bayi lahir hitam. Aku iki Aku rupane kok bengok. jajal aku suwe ra kepethuk jenengan-jenengan iki mbok paringi ancah loro heeh wani pira? apa Wani pira? kumawane pira pira-pira kok ya Ayo wani pira? loro-loro siji-siji Tuku jaga campur ongol-ongol. Ayo ngibadah ning watu congol. ape Laku ngalor kepethuk. Katokmu kompor ngesal. oh ceritane kuwi tes nganu Pak Go tes kondangan heeh Laku ngidul kok nyikut dengkul. Katokmu ciut lempene. Laku teman lima endang. Ini aku napa? Kon kongkon heeh Kondalan. ayo kono dalan mau. jajal maendang iso ra parikan ngono kuwi jajal ora iso Ora iso. aku seneng ngene ora tedo parikan iki
Anak main jami tuku tahu dicampur petis ketoke ayu kok gimbol linggis Ayo kuwi arep sambatan kok. lonteng krasa penak landeng gendeng Kuwi apa sing dengeng? numpak becak ora saru lho Kok iso? jajal sing numpak ayu wah sing ngobahi dege-dege sing numpak ping asolo le asing ngobahi dege Heeh ya. Heeh. nek kowe tuku cio sak botole simbah turu ketok kondalan Sik. Iki parian lho. ayo palian Iki mau jaga sing pisan apa? langkeng tak sanggup Kudu. apa Sing tuku ciu mau, tuku cio sak botole simbah turu ketok kondalan botole kok iso dadi dalan iki piye? Anek kowe tak jelaske kowe Mah Mumet cek kowe Mario kleru kok. Kok kleru? Kowe dutekal pekoke kowe iki. Yo mau tetep kudu diwangi. Anda sampe ngambok jere. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota naikin man istimewa ku duduk di muka. Muka duduk di daerah pekok. Sing pekok ya kowe kuwi. Lho, Ora iso carane ora iso ngudari kuwi apa? Duduk di muka ki maksude ning ngarep. ane ngarep iki kan. Ngarep iki apa ndas ora ono to? Di muka ki ngarep. Ane muka iki apa? Hah? Muka iki apa? Ngarep. Ngarep nek dicok jawane Yo sing ngarepku tak kok napa kae protes. Dodol kok dodol nek aku kene ngomong kowe iki. Woi, mulai kalau duk Di. sangoni. Di. Yo, Medu kok. ha, lho, siapa? Wong dodol ra ngeter-ngeteri rene we kok. Endi sih malah sak ngeteri mau. Pak Jenggot mau lho. Halo Beber, gak? Mangsa kaya tuh. Mafailatun. Aku nek krungune jamane Pak Nur. Mangsa kaya tun, mangsa. Senene bojone. Masa. Yo, mafailatun. Dicontoni. Tak tegur gue. Kok tidak dicontoni? Ayo ben jos kok ya. Mafailatun, mafailatun magapai. Ya ilahi, Mafailatun, mafailatun magapai. Mafailatun, mafailatun magapai. Mafailatun, mafailatun magapai. Mafailatun, mafailatun magapai. Kadose kok ampun to niki kadose nggih. Heeh. Oh aku nggih montolan. Iki piye golek nyanyi go kau lali go. Madhepno ndi go? Aku lali tenan nek iki yakin iki. Iya out gara piro iki Pak Ketua iki rada edan iki. kepiye? Iya wis. Hei, kowe ngarep dhewe. Aku karo karo main ndang, aku karo kowe. Aku demontolan sasusure ibu aja kendolan mun dadi keguyu. Aku demontolan sasusure ibu aja kendolan mun dadi keguyu. Ha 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 asaro. Modalanku siji puter kaya roti. Ayo padha ngaji nang Pak Kiai. Mondolanku siji puter kaya roti. Ayo padha ngaji nang Pak Kiai. Ha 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 ngerti. Si badanganku Pak
paco dicampur santan kok menawi lepas waktu timbang kabutet si badan aku paco dicampur santan kok menawi lepas waktu timbang kabutet Sebulane pinter lek golek nang nguri dhewe ora iso. Heeh. Dadi padha aku. Heeh. malah gilik Nih yo apik iki. Ya apik lah. Gendut. Nek iki kan Iki apa? nama panggung Teguh Eeng. Nek kae yo apa? Kae. Lemu ya. Kebo. Eh, Kebo Ya. guling ya kambing guling ya kena aku. Putih Mas Davi, Mas Davi. Pak Teguh siap tekan bar marip. nek gak buri kedangan itu maksudnya. Heeh. Yuk, hadapmu kae. Saya pamriksa sampun sami kelo kula sakota patenge pangimong saya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono ngato cara kepak rame critane anggote peperangan aneritake raja ayo panangsan ra ono sing kalah ra ono sing menang padha pepengkalan padha nunggaran saya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono ngato cara kepak loprat kampung ponariyo ketipo kiniman ponang loro tetro tobelok carane panjang kabarake kita macana makan tekan bocah kamok kalian gibran kue cocok kagongane ya prasaja gawe gembira tawang mangukutane gunung aku kabakan pariwisata damuni bebarengan aset sotyo balik kabayong takane grojogan sewo Ceria kakodo lupaku Rape tritane pesem karo guyu Kapan kawang maku iya Mas sodo dipoyoki Mas sodo dipoyoki Dikala kuku ngerti tono Aja ditinggal di pamer katimuran Aku kekeri ekjaman Waya sekelek kelek kapokon Tu budaya pancene bener sanggamu Rotno sewan rotno raja bodo ekono roko Siapa yudha ngawan raja naisina Kasa pusakane padha yagi samandikan Drapat perang putra singa barok alat rokan Iya gae parange satsaya rape Iya gae padha yati sakarone Karena medeni cah cilik to, mlayu kabeh ngono. Le bali le sangon le. Ayo bali rene. Oh Sing ngangoni ketuane lho.
Ngidul kae apa mangopo dewa manane apa onde Jawa ayo para kanca tak mereka ngopo supaya urip tanpa bisa mulya ngidul kae apa mangopo dewa manane apa onde Jawa ayo para kanca mereka ngopo supaya urip tanpa bisa mulya ngidul kae apa manungsa lego kanane apa onde Jawa ayo para kanca mereka ngopo supaya urip tanpa bisa mulya. Sloko pato langit pot omong panjang lono oleh payung moto pancen ditelong loloto wong pati ora opayen opa peteni bocah open oleh duwe suku Allah masal Allah muhammad ya rabbi sal alaihi wasallam Allah masal Allah muhammad sal alaihi wasallam Soko pato langit pot rompong menyang loleh oleh payung moto pancen ditelong lomba wong mati ora opayen opa peteni bocah tanggap ibadah. Zaman besar bumi ini goyang akale pikir mate kurang zaman besar bumi ini goyang akale pikir mate kurang yo Hey! Boleh apa? Ya Rabbi Ayo cewek lah yang golek kimpul ngono kuwi. Oh, weh, magok traktor bar. Olah iki jan. Kae. Jalange golek kimpul ro traktor. Ora entuk ligo. Lintang kembang awan dadangi bulan kegara
Kalipon Sotyo Bukan Nonto Asmoro Dasarakin gawawan Wiposo Agodot rasa Arang-arang Purawangi Ler Pajaran Sari Arom-arom Purawangi Ler Pajaran Sari Arom-arom Purawangi Ler Pajaran Sari Lintang kebangkitan Dadanya bulan kekalan Pelakeli kaya sotyo Buka pronto asmoro Dasar angin gawa wangi posmo Dodot rasa Arok-arok purawangi Ler Pajaran Sari Arom-arom purawangi Ler Pajaran Sari Arom-arom purawangi Ler Pajaran Sari oh oh oh